Hei, sugeng dalu bray, bray tua, bray nom, bray bocah. Balik maning maring channel Bambang Jeret. Channel sing isine nglayap ngalor ngidul orang genah. Sing penting channel isine info sing bermanfaat kanggo dipublikasi. Wis singkat bae bray, saiki aku nggawe channel tutorial nggawe tabel ning Excel kanggo bray bocil nom tua sing kirane lagi pada sinau Excel. Mayuh dimulai sinau bareng. Tak kei contoh siji. Kepriwe gawene tabel ngene, Bro? Gampang. Ayo sinau. Pertama, dek buka Excel sheet. Excel. Terus ketik tulisan bae sembarangan neng sekarepmu bebas. Contohnya ngene, balik maning. Tak kayak contoh sing gampang bae sing penting dadi. Saiki ketik tulisan daftar penerima upah, nomor tanggal iki sembarang nang tabel. Engko pas natane gampang. Kayak ngene bae tutna bae. Aku tak ngetik sit. Pokoknya ngetik ke sembarang ya bray. Mau soal tata menata kekerian, sing penting wujud tabel. Wis ngene bray, ki aku ngetike sembarangan asal disit. Wis rampung deh ngetik gari natane. Yuk kita kembali ke Excel. Diambang-ambakna is atur ben rapi ning tengah. Sret. Nek tulisan pengen sing melayang-layang, klik iki neng home. Klik middle elegant. Oke, bray. Terus pengen apik man di board. Lan iki pengen di tengah-tengah nah gampang di blok. Terus format cell. Format cell. Salah ding bray, sorry bray. Klik nang kene bray nang home, merge and center. Begitu juga sing iki. Next wis nang tengah kene di bold. Nek tulisannya pengen sing apik utawane pengen diganti sing lebih sesukane hati ini tulisannya apakah Libri apa Arial Naro kene gini. Nek aku sih seneng Arial Naro bro. Nah sedangkan
iki kan kudu ana titik lorone nang kene ya bray. Kepriye carane ben rapi titik lorone nempel nang kene? Gampang bray, tinggal tambah inset. Nah inset loro bray, ki di match and center, baru atur nang kene tengah-tengah cret cret. Titik loro dan titik loro. Di tengah bre ben rapi. Baru kita atur tabele bre, sret. Format cell aja kelalen, pokoknya nggone tabel ki nang kene border bre, terus klik iki. Oke, juga ini bre ini. Kabeh bre sing ketone malah rapi ki di blok bre. Klik kanan format cell, klik iki. Oke, nek wis kaya ngene kan wis keton madan rapi bre, tinggal di blok. Nek kira meh di printer, di view, break in view and set print area. Wis madan keton rapi, cuman nek garep di print, back layout, back setup, atur kertas, marginnya berapa. Kita atur sing horizontal ben madan keton rodok tengah posisi tabele. Terus kita aturan siji. Oke. Nah wis keton madan apik tuh lumayan. Nek pengen di print, nek gari print tok tinggal thread print. Is kaya ku ya bray. Tutorialnya moga-moga bermanfaat kanggo sinau bre nom bre tua bre nom bocah lah sing kirane lagi sinauan Excel. Begitu ya bray. Salam sinau bray, sugeng dalu. Bray aja kelalan kowe klik subscribe, like karo komene ben aku semangat gawe konten. Ya mbuh konten apa bae sing penting bermanfaat. Aja kelalen subscribe gratis.